sawuh Pak Cipto. Pak Cipto. Mangun Kusumo. Kok aku mangun Kusumo barang ini? Ya, iki sing kepareng aturake diparingi 50. Glo Mas Gareng, piyayi kene iki lomo-lomo aku seneng biyen. Marai pekewu. Pak Cipto niku lho marai pekewu. Ya ngerti men. Ya ya diparingi ngene iki marai pekewu dadak maringi 50.000. Lah terus piye, Tin? Mengke kancane arep 100 ra sida, kon melu-melu. Ya ora kok. Nek semalah ngene iki wae. Matur nuwun nggih Pak Ganden jenengan. Terima kasih. Matur suwun Pak Cipto. Diaturke kijing miring sawuh gedhak. Iki sing kudu ngaturke mesti mbok dembik. Mbik, kupingku mbok sumpeli ngono. Heh. Ayo, jumeneng ning sawah ta wis. Ya. Mas Gareng. Pundi? Niki anu sawah gedhak sih. Cauk anu mboten, kijing miring mriyen. Oh, kijing miring. Slendro, slendro, slendro. Ya, diaturke. Nuwun sewu Pak Cipto. Nyaget Pak sinten mau? Pak Cipto. Pak Cipto. Nggih, Pak Cipto. Nggih. Mbok pilih kerso tindak mriki Pak Cipto. Terus budi? Pak Cip. Tong. Yang pengen nggih. Diatur ki kijing miring sarengan Selinda. Sing di Pak Cip. Ah, kae piye ini. Ayo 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 ayo. Ayo mriki. Sing kersane kijing miring. Iki. Ayo, Mbak. Sabar, Pak Cip. Ora sah kemrungsu. Angin mau wis diparing. Wis. Sabar sing alon-alon. Alon-alon sabar. Cara-cara ngutute ku aja banter-banter. Ngutute no dhuwit te alon-alon. Ora ngerti kok. Sing endi sing endi? Pak mriki. Mak, sing pundi? Sing Nik Pak Cipto. Wah, insyaallah sehat selalu. Walalah, matur nuwun lho, Pak. Pak Cip. Sak gobak kaya ngene iki lho. Nggo ganjel lemari iki. Masak nyuh. Oh, dhuwit ngantek kaya ngene iki lho. Tukoke ngendi payune iki? Direk kaya ngapa, Reng? Rene yo, Mas. Beliau ki isin biyanget piyai ini sopan santun. Bu, duitnya nganti aja nganti ngerti karo malaikat ngono. Sing buntel wae nganti ngene iki. Masya Allah. Wis ora dadi ngopo ngene-ngene. Dibahke sisan iki. Dibahke kabeh sisan. Kowe apa iki gombal apa? Sakti ku nek tenan ya. Padake ndongakne sing apik nggo Pak. Pak Cipto. Si 50.000 ta mau? Nggih. Sehat. Panjang umur, amin. Banyak rezeki. Amin. Nggih. Ngeten lho Pak. Kula ki kanca-kanca ki wis dituanggap karo Pak Estanto ki wis seneng. Kok dadak mirsake lagu dadak maringi gek tur 50 ki lho. Nggih. Apa piye? Nek didup lak ora rata to Pak. Marai ra kepen. Oh, tambah. Ngono. Lah kok ya ngono ta kan seneng. Pengedian. Ngene iki. Dadi lak ya wis 100 to gunggunge tak dongake sehat panjang umur banyak amin. Rezeki dicatet karo malaikate sok mben ganjarane swarga sejajar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin. Monggo sing ngersake tindak swarga Pak Bu ngeten iki swarga. Swarga kok dituku nggo dhuwit to? Panitia aku kok. Swarga ya tiket iki gawa sik ngene alhamdulillah. Kang Mas Gareng. Apa? Mengke nyadong dawuh kalih Kang Mas Pak Estanto uga sing keluarga menika keluarga bos-bose nang kono kabeh lho piyai kok lemu-lemu kabeh iki kijing miring sik terus karo mlaku rono ngono buka bonang Mbah Bolon buka bonange Mbah Bolon tulung tulung buka bonang ya slendro Kang Mas ya kijing miring buka bonang Mbah Bolon Op, berita pengumuman telah apa? Ditemukan sendal jepit anak yang merasa kehilangan. Oh, aku iki ya roh kae matamu. Lah, lho iki meneh bocake goleki lak dadi mesake geger nangis to ngene iki. Ada yang kehilangan, monggo digoleki sendale sikile anak engko keri engko. Sendale kok sikile? Oh, sikile ta mriki. Kijing miring buka bonang, dados. Monggo katur Kang Mas. Miring, miring. Ayo, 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 ayo. Ayo, miring, miring. Rene. Nyaket karo dulur, dulur. Kula nuwun. Kula nuwun, kula nuwun. Yeah, yeah, yeah. Ngeyok, ngeyok.
bojo lemu yen ngekep angel. Iya iya iya. Cengi cengi ceng miring mas te mas kareng. Iya mbak e. Lagi cengi ceng miring aman-aman mangan jeruk ngakune perawan jebol wis bubruk. Iwak tekek gurih-gurih rasane iwak bandeng iya semasem. Nganggo ngepos, nganggo parian. Rodok rene ta. Oh iya. Piyahi kene tok lemu-lemu kabeh. Alon-alon Mas. Iki jogetan nang kene malah terapi wong setruk lho mbok iki tenan sumpah iki. Ya wis ora dadi ngopo. Jenenge Tresno Sabaya Pati. Iki ora mung watu tok lho mbok. Sapa? Tegesan sik urip barang lho mbok iki. Ngene. Ya wis ora dadi ngopo. Menyang Solo kulaan. Piye? Di pas kesek tokang sepira to masa iya piye piye lho 50.000 sehat 50.000 munggah sehat, sehat. Nek 100.000 tiket akhirat ngono ngejo lali sepira to lalo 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 yo pari amuse iwak tekek guri rasane iwak bandeng diasem asem ngono mariane ngono ta ya mas kareng tuwe penting kayane turu bareng ngrasa-rasa ayo de kijing miring ayo de kijing miring kijing kijing miring kabel bolong sisane bajing ayo dek kijing miring ayo dek kijing miring jolali lo nganggo mandek nganggo parian nganggo ngepos ariane jolali lo pantungane jolali lo Sawerane lo amal jariyae jalali lo jaga kesehatane jalali lo tiket swargane jalali lo kuwi lagi dilumpukke jalali lo kok enek mangewonane jalali sehat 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 sing baku kalau Kang Mase sehat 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 ora wong kene iki kandel-kandel kabeh ngene to kene iki oh makmur apa jake iya padake tonggo-tonggo nyang Solo kulaan roti Pak Estanto sugih rejeki amin Mas wis sawer nyangko atus sak parikan jiko 50 kene iki ngono kijing miring jalali lo iki mesti didongake sapa Pak Estanto Pak Estanto kena pajak Pak ora ta ya kowe iki dek ngemis sok wasis banget to ora ngono balik e duitku kapan ngene iki ngapunten mboten gawa jujul Pak ikhlas nggih nggih ora nggo jujul lah nggo jujul dongake melih no iya iya oh iya iya Sing bagus sehat, sehat. Sehat ya. No. Lah kok dikantongin neh? Oke, mau gur noto tok to. Masa. Lho, kuwas aku kewirangan to ning ngene iki. Ya Allah. Kok ora sehat piye lho? Gak sehat bahaya lho. Tenan lho. Kok ora nang swarga bahaya lho. Lah. Nang swarga nang emper gur entuk kipas angin tok lho kombo lho. Sing apik mlebu. Nah, ngene iki. Sing apik mlebu. Nah. Lho. Ayo kasih do wae. Tak kira dilok awake dhewe. Longke mboke nyogowoan nek nggo nyawer penyanyi ndak entek ngono. Masyaallah. Golek liyane nyapa? Nggih. Golek liyane nyapa? Golek liyane. Golek liyane piye? Ngimbui Pak Estanto. Iya jungane tegese. Nang Tasura kulaan bayem keluarga Pak Estanto ayem tentrem muas. Cengi miring muas lagi cengi miring jalali lo
lho. Aduh. Dinone apa to iki dek aku apes men iki. Kok apes piye to Mas? Kesir apes. Wis ngentuk dongakno, dongakno. Asmanipun Pak sinten? Asmane Mari. Pak. Pak Mbah Haji lho, Pak Haji. Pak Haji. Pak Haji. Oh, nah. Terus dongane piye? Dina legi ngono kae. Dina legi terus mlaku wengi. Pak Haji wis maringi ngono. Swarga lho, swarga. Oh, iya. Sehat. Ya iya ya, Gusti Allah. Kok dina bengi to wayah wengi to? Iya ya. Wayah wengi mlaku bengi muga Pak Haji sugih rejeki. Monggo kek nambahi. Monggo kek miring ngono kok. Alon-alon le, alon-alon. Kijeng-kijeng miring ala kambela bolong sisa-sisa pacik. Ayo dek kijeng miring. Ayo dek kijeng miring. Jalalilo tuku jamu neng pasar klewer. Terus? Iki sing lemu kok durung nyawer. Dang dicepak dan dicepake lho bose sehat eh? Bose sehat bose nah, sehat ojo ampun niko nyawa kula termrika lho Pak ampun niko oh bose kapan alah oh bose. ngaten kalau bose pripun Mas Bose kapal. Bose kapal, njih, sehat terus, alhamdulillah. Amin, awet gagah, awet sehat. Bilang gitu. Oke. Siap. Pripun? Hah? Dawe menopo. Juragane kapal. Juragane kapal langge sehat. Sehat. Sing 50 lho sehat pora ngono. Sehat. Lho sehat. Bos danten nggih, bos sedaya. Jenengan ki gedhe lho, Bos. Bos. Lho, iki isine anakan gajah lho iki. Kok iso? Ora percaya lho telalene. Enek telalene ning pesek kok ngeyel. Isine anakan gajah. Oh iya ngono. Wis pokoke sedulur kene kabeh didongake sehat, saestu. Panjang umur, banyak rezeki, selamat sing nyambut gawe, sukses sing usaha, berkah rezekine. Allahumma amin. Wis ngono wae gek umbruk rene nah gek umbruk. Wis ngersake napa mangke? Ngersake lagu napa? Iki keluarga besar telur. Telur? Keluarga besar telur ngersake lagu Roro Jonggrang. Roro Jonggrang. Kali Broto Seno Roro Jonggrang ngono Pak niki wedawe. Pamer bojo, Kang masih sehat ngersake pamer bojo. Sehat. Sehat. Siap. Iya. Roro Jonggrang. Langsung Roro Jonggrange kanca-kanca. Oh, sak menika. Lho iya no, ditunggoni neng kene. Mumpung Pak, jek laras sing nggih. Roro Jonggrange cengkok Magelang nopo Sragen, Pak? Oh, adoh sok tambah adoh niku. Nggih, maksudnya ngeten nek Sragen kan Pak 450. Dadi nek Magelang lah. Lah nek Banyuwangi lak, Banyuwangi lak tambah adoh to Pak. Nek kuwi tenan, genahno sisan. Niku jenengan niku ketemu kula nek kaya ketemu debt collector ngono to Pak terusan. Kok terus Pak. Nggih. Mboten. Oh, jenenge akrape seduluran iki karena gegojekan. Saestu ngaten nek mboten kepanggih nggih mboten saged gojek. Tenan lho suweneng ngene iki. Nggih saestu. Roro Jonggrang lur diaturke kanggo dulur-dulur telur sak kabeh. Nggih. Berkah usahane lancar ngrembaka. Amin. Amin. Nonon. Bronto Seno nenek. Bronto Seno. Nah. Kirangan mangke tangkut riyen. Oh mangke nggih. Niki ngeten Pak. Lagune badhe diaturke. Nggih. Kersane tertib administrasi menika DPDP riyen saged Pak nggih. Kudu dikeketi lumpi generasi dikeketi 200 ora bali ngono. Iki dek ya padha kembar to Pak niki. Sehat Mas? Sehat. 50.000.
Pak yang sehat seket, swargo satus. Sip. Jos. Sehat ya mas? Sehat. Ya sehat oke. Okay. Sehat toh? Sehat. Layun. Sehat sih, sehat sih. Rorot jonggrang. Katur. Mose. Bos telur. Gak ditung kok. Rorot toh yo, isi toh. Non. Oh niku. Oh, ya kok nombik? Aku mau bagian kon ngemis ketok kok. Ini orang kejaklitak ini santai wae toh. Orang kono sengit toh kowe. Kono, aku sehat toh. Amoh. Gue jumeneng mriki. Jumeneng mriki. Nembang gih, anu apa beksan gih. Jumeneng, joget mriki. Joget. Sarang. Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokas akeh kang nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kala perang arep neng endi mula kowe dadi wanita boyong Gusti Allah larep neng endi tinggal nyanyi teh enjo kepandang kowe aja aku tobat. Terima kasih. Dasar wanita keparat. Ngerti yen Bandung barange jagat. Ayo mantan bojone. Putra ratu. Wae jeboh. Pengging Prabu Damarmaya. Aku duwe aji sakti Pandawa. Roro jonggrang manuta asun pundhut garwa. Alah Joko Bandung aku tarepe bebono. Iye lho lere nisi. Nanti semu sewangi kudu dadi. Iya jonggrang panyuwunmu. Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal akeh kang nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kala perang mula kowe dadi wanita Caka bandang kowe aja kumat. Perang iki. Kanggo kudu rampung. Bela mati. Kamas Prabu Kumala. Engang wo seta. Tobat dasar wanita keparat. Apa ra ngerti yen Bandung lanange jaga putra ratu panggen Prabu Damarmaya.
aku duwe aji sakti pandawasa rara cokrang. Terima kasih. Manuto son mundut garwo soko Bandung masuk. Aku tarape bebana. Apa bebanane? Anak sewu sewangi kudu dadi. Iya cokrang panyuwunmu tak turuti. Sik Mbik, penake ngene Mbik. Gandeng kuwi cek sithik disisanke ya Mbik ya. Tapi kayak cik sedidik tapi timbangannya orang tak disisanke. Tadi sisanke terus kepiye? Tobat-tobat dasar wanita keparat. Apa ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Sakti Bandawasa. Aku mau ngerti to 5000-ane jek 5. Terus 20-ane jek 4 to. Sirku tak kon ngentekke, tak tambahi lagu saka nggon ngarepan. Lah kok pamit, sik tak madang sik ngono piye coba. Juruse yo mat men ora. Lah iya. Sing lemu ora bali. Waduh, targetku ilang siji iki mun nang ngendi iki mau. Nggih. Iki kembarane. Kembarane. Sedulure. Oh nggih. Nah, dikanti penyanyiku loro. Iya, loro. Nek wong siji wegah. Nancy karo loro isan ono. Langsung loro. Karo Vero. Tur kudu gawa kerdus. Gawa kerdus. Tak sangoke sik. Kudu gawa kerdus. Ngene dagang aku nyetak dol kabeh iki pokoke. Rene. Kene. Ayo mriki. Wis Roro Jonggrange.